mandek dhisik nduk anakku limbu. Iya Bu tak derekke. Nduk anakku bocah ayu setini tidengger. Ana dawuhmu apa? Awake dhewe nyambut gawe ora kaya bengi iki ya nduk hawane ya adem. Ning aku arep adem ya tak semangat-semangat kok iki wong iki dasare mirunggan. Ngono ya Bu. Bu, kondo. Awake dhewe bengi iki nyambut gawe ana ngendi kok tarupe gemelar panggunge ya jembar lampune padhang. Aku nganti bingung mangkat saka omah mau Bu. Dadekno kawramu ya ngene. Bengi iki awake dhewe ketiban sambur ya kuwi tinimbalan ana di desa pesan. Oh ngono. Kok si Bu iso kenal kene lho marang sapa? Sasi kepungkur gubuke awake dhewe ketamuan ya kuwi Dewa Loro. Sang Bathara Indra alias Pak Bayan Magimin karo adimu lanang sedulur Sinarawati Bagong rawuh ana Suguboko aku ya kaget. Wah iki ana tamu kok ngane-ane. Aku ya ngono kan. Iya. Barang kula semangkane monggo lengkah wonten dawuh napa. Nderek tepang jalan sinten Pak ya. Anu kula bayani anu Mas. Lesan kenalaken kula Pak Magimin. Ngono. Lah terus Bagong adik kula nang sing kepareng matur. Ana Pak iki ya rene mau dereke Pak Magimin somben malam Jumat kliwon iki kowe kon limbuk nyangek rono. Lah iya wae kok aku ki wong jalan aku ki ya arang-arang ngene kesabare corona wis sasi mayang pindho pisan seorang mayang. Ngono. Aku banjur hitung-hitungan rega rek kae. Hitung-hitungan rega piye? Aku entuk woboe tiwas dhuwur banget ya. Entuk wobo saniki komplit kangge sinden kalih orjen Pak niku kula mboten selangkung mboten mangkat. Ngono. Lah kok sing nyang Pak Magimin separone men mboten enten. Lah iya. Lah wis barang gandeng aku yo perkewuh karo Bagong yo. Pokoke anu Pak, pokoke iki golek pasaran yang lesan. Nek kowe kok cocok entuk momayang karo ngono sok ben taun rene. Oh iya sing penting cukup ditindakake. Aku terus ngebel. Ya wis aku jaga turu dina tak golek kanca sik. Ampel penjara Kamas Goharno Bego sing enom Paranjara. Wis tak kono Mbah wis kakal piye iki enek dana semene ora iso mangkato. Kerawitan nggawa sinden telu karo gamelan wayang teko lunga. Oh ora tambah, jaluk tambah diten. Wah, piyayine wis megen napas. Apa mau diperseret piye ya? Oh wis, tak boleh. Lihat jumatan ya. Iso ngubungi penjenane Mas Harno Gembus. Pimpinane sing wah aku yakin kenal bengi iki wong piyayine ora kenal aku bengi iki. Iki ceritane tak golek nek kerawitan kuwi jane ya rombongan aku dhisik. Iki rombongan tak jenenge Sekar Taman. Padha mara. Wis pokoke Sekar Taman ana sing didadak mau jam 4 barang iki. Ayo. Lah terus piye niki entene dhuwit sementen Mas Dalang pokok cekap mboten cekap komplit sak sone. Diar aku ya. Piye gitu Kobang. Pun nggih mengki nggih pas duluran kemawon Pak Bayan. Akhirnya yo baduk yo piye-piye jeneng seni di sambati bolo ki ora iso obah. Ya kuwi aku wis
soalnya tak sabar nang gandeng duwe